Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi anarona bil wujud bi tali'ati khairil bariyah Sayyidina wa habibina wa qudwatina wa syafi'ina wa qurrata ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuti'illah wa rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa qala fi ayatil ukhra, alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Al-ayat. Dumateng ngarsanipun para sepuh ashabul fadail, para kiai, para habaib, langkung-langkung dumateng piyambakipun Bapak Kiai Haji Habib, Bapak Kiai Haji Umar, saha kiai-kiai sanesipun ingkang boten kawula sebut setunggal-setunggalipun ingkang tansah estu-estu kawula hormati, estu-estu kawula mulyakaken. Dumateng sedaya Dewan Asatid Pondok Pesantren Barokatul Hidayah wonten ing Desa Sukatan punika ingkang estu-estu kawula tresnani ugi ingkang tansah kawula hormati saha kawula mulyakaken. Dumateng sedaya wali santri ingkang soma mondhokaken wonten ing kesempatan ingkang sae punika kita saged kempal wonten ing majelis punika, salah setunggalipun majelis haflah at-tasyakur lil ikhtitam Pondok Pesantren Barokatul Hidayah ing Silandak punika, setunggalipun haflah ingkang boten jujur, haflah ingkang ngapusi. Jenengan ngertos maknane haflah, Bapak Ibu? Haflah niku maknane pesta. Pesta kok kula kok dereng dikemang, berarti kan ngapusi. Tapi niki sampun dados napa nggih, kelaku wonten ing pesantren-pesantren kalimat haflah punika, sehingga ingkang dipun maksudaken haflah wonten mriki adalah saatnya santri mendapatkan satu kebebasan, bebas untuk berkeliaran, bebas untuk bertemu dengan keluarga, bebas untuk bercengkerama dengan masyarakat secara luas, yang kebiasaannya sehari-hari para santri ini dikungkung, dikekang oleh setunggalipun aturan. Niki nek pesantren. Mila kanthi mekaten kita senantiasa ndedonga nyadong wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi haflah punika, acara punika estu-estu dadosa. Acara ingkang saged dadosaken wasilah kita pikantuk ridho saking Gusti Allah. Setunggalipun acara ingkang saged beto manfaat, beto maslahah, beto barokah fiddini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, sekedar memori, kula nembe nate dugi teng Slukatan, dalanipun aspal. Kraten saeling kula, kula teng Slukatan niki pun ping 3 niki. Tapi sing ping kalih niku ciri khasipun Slukatan niku dalanipun gragal. Rolakan. Jadi kula mriki mau mboten beto mobil sedan, tapi betane mobil jeep karena mesti gragalan. Kula pikir ngoten. Mergo riyen alasanipun tiyang Slukatan niku kenapa mboten dipun aspal niku keranten jarene nek gragal niku nek dandan gampil, mboten perlu slender. Jebul kula ketemu tiange niki lho, tiange. Kula kawit riyen ki sapa to sing duwe penemu ngeten iki? Lho, niki nembe ketemu dinten niki, niki tiange. Nah, niki alhamdulillah perjalanan kula wonten ing kesempatan ingkang sae punika dalanipun sampun halus, dalanipun sampun aspal, sehingga mugi-mugi ndadosaken manfaat tumrapipun tiyang Slukatan punika. Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang tansah kula mulyakaken, menawi zaman seniki niki kita dipun paksa zaman ingkang mengalami perubahan ingkang boten nate dipun nyono-nyono dening kita sedaya. Perubahan zaman ingkang boten saged dipun pungkiri, perubahan zaman ingkang purun boten purun kita kedah nglampahi. Perubahan zaman ingkang kawula maksud wonten ing dunia pesantren, dunia ngaos, dunia ngaji ingkang kados mekaten menika. Ini kita ini semakin dipun grogoti agar supaya para generasi muda di masa yang akan datang niku boten mengakui terhadap keberadaan para kiai. Setunggal, nggih. Setunggal niki banyak di YouTube YouTube, tenggene Instagram, wonten TikTok, wonten macem-macem tenggene HP, nggih, bahwa ngaji niku ora perlu karo kiai, ngaji niku cukup karo HP. Leres napa mboten? Sehingga ini muncul ada bahtsul masail kados pundi hukumipun tiyang ngaos melalui HP. Apakah ini termasuk mencuri ilmu atau tidak? Sebab sing mulang boten ngerti sinten sing ngaji. Sing ngaos niku sinten boten ngertos. Kados ingkang kita mangertosi, jenenge wong mulang, wong ngaji niku nggih kaya sing diwulangaken malaikat Jibril dhateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengkul karo dengkul niku ketemu. Artinya mulazamah, kedah netepi ajeg wonten ngarsanipun gurunipun. Kados sing tersirat tengene kitab Ta'limul Muta'alim. Niku ngaji. Tapi seniki ngaji niku melalui handphone, melalui HP. Satu itu ancaman degradasi. Ingkang nomor kalih ini radi ekstrim, radi ekstrim, radi ekstrim, tapi yang pun salah paham gitu. Riyin zaman kawula alit, mungkin Pak Kiai Habib barang niku tesih alit, Pak Umar tesih alit. Jenenge Habib riyin kan namung muter-muter tengene kiai-kiai to nggih, kiai. Sowan-sowan menggone kiai, dongakaken, terus mangkin disangoni. Terus kiai pidato betapa pentingnya kita itu untuk seneng karo Habib. Merga dalilipun jelas, barang siapa yang naik perahu itu pasti selamat. Gampangannya nek kita kenal Habib dimulyakaken dengan niatan numpak perahu Nabi Nuh. Kiai-kiai di mana-mana ngoten. Lah, sing kampanye ngoten niku nggih kiai NU. Kiai yang tidak NU sudah mungkin kampanye Habib. Leres napa mboten? Tapi justru sekarang ini Habib-Habib damel majelis, Pak. Habib-Habib damel majelis solawat. Paham ya ini? Sehingga apa, anak-anak muda dikongkon ngaji niku ora gelem, tapi nek dikongkon selawatan gelem. Iki hati-hati, jadi kan cobi pikirakan kanthi jernih, kanthi anu. Malah kadang sing terancam kiai ini ngaji ora ana sing teka, tapi giliran selawatan digelar sing teka niku wong pirang-pirang. Sedikit zaman sedikit seperti itu. Sehingga ini patut kita waspadai dan kudu kita terangkan dalam kesempatan ingkang saya punika, sehingga umat Islam niki ke depan niku boten tambah mutune niku menurun, tapi ke depan niku tambah mutunipun berkembang, terutama tiang-tiang NU piyambak nggih, tiang-tiang NU ingkang nuwun sewunipun sedikit kata degradasi terhadap NU. Jadi sing penting perlu simbol NU niku langsung langsung nopo niku fanatik. Tidak melihat NU bener apa ora bener. Mereka zaman seniki niku pun radi benten kawit zaman biyen. Zaman kula alit, Pak Kiai Habib alit, Pak Umar alit niku riyen jenenge wong dadi ketua NU niku surung-surungan, Pak. Leres mboten, Pak Kiai? Wong kon dadi ketua NU niku lho kudu dipaksa. Niku mawon sing maksa niku kelasnya Mbah Muntahar, ngoten lho, Mbah Kiai Ibrahim. Pokoke kiai sing gede-gede sing maksa. Nek sing maksa mung kelas kiai alit-alitan ngoten mboten purun piyambakipun dadi ketua NU. Tapi zaman seniki yang terjadi apa? Wong kepengin dadi ketua NU niku kudu nembak. Kudu ngewehi duit karo PAC PAC menapa naminipun niku MWC MWC, ranting-ranting, dan lain sebagainya. Jadi jarang tiang ingkang sampun mangertosi nopo sejatosipun NU, dan ini gak boleh disalahkan karena rata-rata kiai ini gua ngerti undang pengajian itu ngumpul guyon, perkara isine apa nggih mboten mboten urusan, sing penting pengunjungnya hahaha tertawa. Kathah napa mboten tiyang ngoten nggih? Kathah. Bahkan biasanya kiai sing lucu niku oleh nyangoni luwih akeh timbangane kiai sing temenanan. Wonten tarife soalnya niku. Kiai Habib wonten selapanan kan paling-paling 200.000. Kalau kadang-kadang kelalen orang disangoni kudu jujugaken teng kali beber niku. Nah, niku. Tapi nek sing kiai lucu-lucu niku kadang transfer riyin. Itu zaman seniki. Niku zaman seniki. Mila perubahan zaman ini adalah merupakan sunatullah yang harus kita terima. Okay. Tapi kita niki boten kenging berdiam diri. Kulo mau cerita sekelumit teng mriku. Mriki niku wonten santrine abah kula niku, Pak sapa mau jenenge? Tohri karo Mas Kang sapa di sini. Niku riyen bapak kula niku santrine sekedhik, Pak. 300 ngoten, Pak. Bangunannya nggih gladek kayu. Tapi santrine niku pinter-pinter, Pak. Alim-alim lah, minimal nggih karo Pak Tohri niku minimal dadi imam mushola. Niku minimal. Tapi seniki niku santri kathah sangat, Pak. Seperti di kali beber niku ribuan. Nggih kula tok niku pun 3.000, Pak, santri. Tapi engko nek metu dadi alumni, iki nanti saiki, oh, niki jualan nasi goreng, Pak Kiai, teng Jakarta. Mumet kula ndase. Saiki kayak nang di alumni kayak, oh, sedikit terus buka laundry, Pak Kiai, teng Bogor. Iki piye? Bocah santri ku alumni dari tukang laundry, alumni dari tukang nasi goreng. Jadi memang ini sudah kenyataan yang kita tampi. Mila kanthi mekaten, wonten ing kesempatan ingkang sae punika kula kepengin napa nggih, maos tunggalipun kitab. Niki kitab karanganipun guru kula piyambak. Kitabipun namung alit. Paling mungkin mukadimah ngoten lho, nek nganti rampung gitu kan asal mboten rampung niki, Pak. Kalau singkat mawon niki, inti daripada kitab menika niki merangaken tentang al ulama al mujaddidun, bahwa ulama terus berganti niku senes gaweane menungso, melainkan niki sampun dados ketetepanipun Gusti Allah. Mengapa niki penting kula critakaken, khususipun tengene warga pesantren, umumipun tengene warga Nahdlatul Ulama? Ini agar supaya mengerti kenapa kita di NU, kenapa kita itu di pesantren. Merga menawi kita jor-joraken niki, kita biarkan. Jenenge YouTube niku sangat-sangat mementahkan niku kathah sangat terhadap ngapain kita mengikuti ulama. Kan ada yang harus kita ikuti, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wonten apa mboten mboten? Apa-apa Kanjeng Nabi, apa-apa Kanjeng Nabi niku lho. Nek ora Kanjeng Nabi berarti ora bener. Nggih. Sebut mawon seperti di YouTube yang kamu terkenal niku Ustadz Jawas ingkang bathuke ireng yang sukatan tepang napa mboten? Kula mboten tepang, tapi ngertos teng YouTube, Pak. Dia selalu mengatakan bahwa ziarah kubur gak ada, Rasulullah tidak pernah melakukan. Mitung dina tidak ada, Rasulullah tidak pernah melakukan. Terus mawon. Sehingga arti ulama ini mboten wonten. Kalau kami mengatakan ini menjadi penting kalau mau mukadimah ini kita ulama menjadi itu menika. Di karangan ibu guru ya Mbak Mbak Maimun Subai. Akhir hayat yang baik pun nulis tunggal buku yang menurut kula niki luar biasa. Kula waos masih pun kata suka. Fa innahu kama la yakhfa ala kulli mu'minin anal Qur'an wa alladzi ja'alahu Allah Ta'ala imaman yuqtada bihi fi jami'i af'alihi wa aqwalihi wa jami'i majari hayatihi fardiyatan au jima'iyatan au ijtima'iyatan. Sampun maklum tumrap kita tiyang Islam bahwa Quran itu adalah satu-satunya kitab yang wajib diikuti untuk mengatur segala macam perilaku, ucapan, dan seluruh kehidupan, baik secara pribadi maupun secara bermasyarakat. Ini kurang lebih maknanya kados mekaten. Quran. Jadi bagi kita mau Islam sing pun lawas niki tidak perlu dibicarakan lagi bahwa Quran hadis niku sebagai landasan kita hidup beragama Islam. Kabeh aku ngerti nih. Jadi tidak perlu kemudian ini dibicarakan terus menerus bahwa wong Islam kudu Quran hadis, Quran hadis, Quran hadis, Quran hadis. Tidak perlu, karena itu sudah maklumun indana. Ini pada mawon kalau wong membicarakan soal soal ziarah kubur. Ziarah kubur, musyrik itu masa minta kok kepada kuburan. Kita orang NU maupun wong pondokan tak guyu tok, kudu cerita. Mereka sampun maklum bahwa wong ziarah maring kubur niku tetep sing disuwun Gusti. Jadi tidak akan menggoyahkan keimanan kita karena ini sampun tertancap tentunya hati. Jadi hukumnya ziarah kubur itu sudah tidak perlu dibicarakan lagi karena jelas nek wong Islam ziarah kubur senajan nang kuburan sing dijaluk di Gusti. Sami seperti orang bicara agama, teng, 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 teng. Agama tidak usah kemudian ditanyakan apakah itu Quran atau hadis, gak perlu, ngapain? Karena sedoyo bagi kita wong Sunnah wal Jamaah sumber daripada ilmu agama pasti dengan Quran lan hadis. Ini sampun maklum. Justru nek ana wong Islam boten nganggep kaya niku, perlu dipertanyakan Islam. Apakah benar-benar wong Islam apa orang wong Islam? Ya. Akhir-akhir niki, Pak. Ya. Akhir-akhir niki niku terjadi degradasi pemahaman terhadap wong Islam sing pun kelaku teng daerah, teng kampung-kampung. Kalau piyambak gadah santri manakib. Karena niki umahe tebih, kula sebut mawon jenenge niku Pak Marso. Dia purnawan TNI. Dilalah duwe anak niku nasibe apik. Kerja di salah satu tambang, jadi duitnya pirang-pirang. Bisa tuku mobil akeh. Tuh. Bagi wong Jawa yang ngerti, tuku mobil kathah kan top sukses gitu, nggih. Senajan di mata para santri itu nggak ada apa-apanya. Harta benda itu tidak pernah mempengaruhi terhadap kredibilitas seseorang wonten ngarsanipun Gusti Allah. Itu bagi kita santri. Tapi bagi orang di luar sana, harta benda itu menjadi ukuran kesuksesan seseorang. Naudzubillah min. Belum tentu harta benda itu bermanfaat menurut Gusti Allah. Nah, niku wonten gadah putra naminipun Bambang. Niku wangsul wonten griya karena dia menganggap sudah sukses kan, semena-mena ngomong, termasuk kepada orang tuanya. Ngomongi, "Pak, Bapak ora usah melu manakiban. Wong manakiban kuwi musyrik, Pak. Mosok jaluk kok maring Syekh Abdul Qadir Jailani. Abdul Qadir Jailani itu siapa? Dia manusia biasa. Justru kalau Bapak nanti diterus-terusakan, Bapak itu imannya hilang." Yang jenenge wong tua selama ini nunut mangan karo anak, dia manut domongi. Akhirnya bertentangan antara keputusannya berhenti melu manakiban karo secara batin sing sajane kepengin terus melu manakiban. Ya baik pun gadah dalil sederhana saja. "Dengan saya ikut manakiban, saya bisa bersosialisasi karo tangga tepat manakiban ya ora tau. Zikrul Fida ya wis ora tau melu, tau omah mau stres. Stres, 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 dia sakit, jatuh stroke dan kemudian meninggal." Gitu. Ini biar baik. Nah, ini artinya degradasi pemahaman terhadap Ahlu Sunnah wal Jamaah itu dilakukan di seluruh penjuru, baik secara manusia langsung utawane menggunakan media elektro itu sekarang, Pak. Sehingga ini perlu pemahaman secara komprehensif. Kita kembali kepada bahwa mengikuti Quran dan hadis ini adalah merupakan sunatullah ingkang boten saged dipun tawar lagi bagi kita orang Islam, sampun maklum sana. Nah, terasipun iki kula potong malih. Inna min sunnatillahi fima alaihi majari hadhil ummah min ladunna awailihim wa sarabikihim hatta ila awakhirahum ala ma kana alaihi tawarikhu usulihim wa turufihim budi duhur wal aqwam. Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala yujaddidu lahum fi kayani tatbiqi ta'alimi hadzal din ila akhirih. Kalau simpulakan bahwa sampun dados sunatullah ketika perubahan zaman ini terjadi, kita urut min awailihim, mulai dari Kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, pindah kepada ulul azmi, pindah kepada para khalifah, sebut mulai Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Jadi kepemimpinan Kanjeng Nabi pindah kepada kepemimpinan para khalifah. Ini kira betul tebih, tidak jauh. Kasarannya ngeten, saniki masyarakat Surukatan dipun pimpin Pak Kiai Umar. Pak Kiai Umar sedo, nanti akan diteruskan putrane. Nah, betul tebih itu mestinya nek boten tebih itu tidak terjadi perdebatan soal pemahaman agama. Tapi Tapi pada kenyataanipun baru berubah satu zaman mawon sudah mengalami perdebatan yang cukup seru dalam soal pemahaman agama. Kanjeng Nabi riyen gak perlu pembantu. Siapapun yang datang ke Rasulullah ada iskal, wonten kemuskilan, wonten kesulitan masalah agama, pasti langsung akan dijawab oleh Rasulullah. Kenapa bisa begitu? Karena Kanjeng Nabi langsung dibimbing kaliyan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganti pemimpin min awaili, dari yang pertama Kanjeng Nabi pindah kepada para khalifah. Kepada para khalifah ini jelas di sana itu karena sangat perbedaan-perbedaan, diantaranya satu, bagaimana Quran ini bisa menjamin utuh ila yaumil kiamah kalau tidak dibukukan? Sementara ingkang panjenengan ngertos sesuai dengan tarikh ingkang wonten bahwa setiap Quran niku turun sesuai kaliyan kejadian ingkang dipun alami dening Kanjeng Nabi, itu nanti disampaikan kepada para sahabat. Oke. Karena sahabat ini wonten Nur Muhammad sing cemepret wonten para sahabat, sekali mendengarkan ayat Quran langsung hafal, langsung paham, dan langsung dilakoni. Ini beda karena sedikit. Wong sedikit apal-apal tok. Mulane Kanjeng Nabi niku wani jamin man hafidhul Quran dakhalal jannah. Siapapun orang pada saat itu sing hafal Quran ya pasti masuk surga. Ini dulu mengapa? Karena biyen niku ngrungokaken, dipahami, terus diamalaken ngantos piyambakipun apal. Jadi walhasil kapan mau apal Quran mesti perilakune perilaku Quran. Betul kayak bocah sedikit apal-apal tok. Gini apa betul? Jadi berbeda dengan dulu dan sekarang. Kalau paling contoh perdebatan yang jelas konkret niku zaman biyen Kanjeng Nabi pun seda digantikan dengan kepemimpinan para khalifah. Setunggalipun wekdal ada permasalahan muncul tentang kados pundi batas aurate wong lanang. Sementara Kanjeng Nabi sampun boten wonten. Aurate wong lanang iki janjane iki mengkur dalan ngarep karo buri tok iku jenenge aurat, atau aurat itu adalah mulai sekang dengkul tekan budal. Debat, Pak, di sana. Nek Kanjeng Nabi si sugeng gampil dari takon, gitu nggih. Kanjeng Nabi pun sedo. Siapa yang bisa menghukumi? Ya para sahabat ini. Ayo kumpulkan sahabat papat ini. Sayyidina Umar pertama. Apa? Aurat wong lanang kuwi batas endi? Kata Sayyidina Abu Bakar, aurat wong lanang kuwi ya mengkur dalan ngarep karo dalan buri, selebihnya bukan termasuk aurat. Dalile, aku pernah satu saat siang hari bolong, aku sowan Kanjeng Nabi, tiba-tiba Kanjeng Nabi satu sumur. Lalu saya izin kepada ajudan untuk menghadap Rasulullah. Lalu Rasulullah mengizinkan, sopo sing teka? Abu Bakar, Kanjeng Nabi. Wis kon mengene. Niku posisi Kanjeng Nabi niku saweg siang-siang niku mboten kaosan, lajeng ngagem sarung, sarung dipun buka sak dhuwure dengkul. Dan Kanjeng Nabi santai kados niku mawon. Inilah yang menjadi dalil bahwa kata Abu Bakar nih, aurat wong lanang niku mengkur dalan loro, dalan ngarep karo dalan mburi tok. Liyane niku sanes aurat. Pendapat Sayyidina Abu Bakar ini didukung oleh pendapat sahabat yang lain, termasuk Umar. Sayyidina Umar sama berpendapat bahwa aurat wong lanang itu dalan ngarep, dalan buri. Dalilnya mana? Sama seperti Abu Bakar. Sowan karo Kanjeng Nabi siang bolong, Kanjeng Nabi teng sumur dalam kondisi sami kayak waktu mau kepanggih kaliyan Sayyidina Abu Bakar. Yang ketiga datanglah sahabat Utsman itu berpendapat bahwa aurat wong lanang itu adalah antara udel karo dengkul, ma baina syurrah wa rukbah. Sayyidina Utsman. Kenapa Sayyidina Utsman berpendapat seperti itu ya? Karena saya belum pernah menyaksikan Rasulullah buka kulit sedhuwure udel sengisore dengkul. Pada saat saya sowan karo Kanjeng Nabi, niku ternyata niku beda. Jadi waktu Sayyidina Abu Bakar sowan, Sayyidina Umar sowan, Kanjeng Nabi buka sedhuwure dengkul. Tapi begitu Sayyidina Utsman sowan, langsung sarungnya ditarik mengisor. Sayyidina Utsman sowan, sarungnya dipun tarik. Mengapa? Karena Sayyidina Utsman itu terkenal sahabatipun Kanjeng Nabi sing paling wirai dibanding karo sahabat-sahabat sanesipun. Nanti Kanjeng Nabi itu memberi penghormatan secara khusus datang Sayyidina Umar. Lalu datanglah lagi yang ketiga itu Sayyidina Ali, dan ini menjadi pendukungnya Sayyidina Umar yang mengatakan bahwa aurat wong lanang itu adalah dalan ngarep karo dalan buri. Kanjeng Nabi narik malih niki sarungipun, sehingga itulah yang menjadi dalil Sayyidina Umar. Berarti kalau bisa kita tarik kesimpulan, dari empat orang ini telu musuh siji. Nek cara wong demokrasi Indonesia, telu musuh siji, menang sing pundi, Pak? Menang sing telu. Ini sampun maklum. Tapi tidak dengan Islam. Islam itu berbeda, Pak. Demokrasi memang demokrasi, wasyawirhum fil amri, tapi Islam itu punya ciri khas tersendiri. Gitu. Jadi Islam itu tidak hanya mempertimbangkan kuantitas saja. Sing telu mesti menang ini boten. Tapi Islam itu tesih melihat siapa yang berpendapat. Umpamanya wong papat ini pada ngalime. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali pada ngalime. Itu kita lihat lagi di sisi yang kedua. Di antara wong alim papat iki, mendi sing paling khusyuk, mendi sing paling jaga melakukan dosa kecil, wirai niku wau, mendi sing paling ibadahe temenan. Itu di antara sahabat empat itu yang paling disegani dening Kanjeng Nabi itu Sayyidina Utsman. Panjenengan kepingin ngerti bagaimana kehebatan Sayyidina Utsman? Ambil satu cerita mawon, asbabun nuzul tegene ayat al yaum ayat wala tattakhidunal kafirina awliya. Kowe aja bisa-bisa ngalap wong kafir ini sebagai kekasihmu. Artinya gak usah bersahabat karo wong kafir. Malam itu ayat turun, esuk-esuk niku wonten tiyang kafir loro niku sowan Kanjeng Nabi. Lah, wong kafir loro arep sowan Kanjeng Nabi niki badhe ngirim panganan mateng. Spontan mawon di depan pintu gerbangipun Kanjeng Nabi niku dihadang kalian sahabat. Karena ini orang kafir, tadi malam lebih keturunan ayat kono ora kekancan karo wong kafir. Akhirnya terjadi keributan. Merga ributnya nopo? Merga wong niki pada-pada niate apik. Sing wong kafir teka mriku niate arep ngirim, rumangsane dheweke apik. Sing sahabat Kanjeng Nabi sing nglarang wong kafir niki mlebu, merga mambengi nembe keturunan dawuh supaya ora kekancan karo wong kafir. Niat apik kabeh. Terjadi keributan. Dari kejauhan Kanjeng Nabi pirsa wonten keributan teng pintu gerbang. Iki ana apa kok ribut, jadi Kanjeng Nabi? Nah, niki Kanjeng Nabi, dia kafir mriki. Mau dalu kan jenengan nembe mawon keturunan ayat begini-begini. Niki malah mriki. Lah, kowe wong kafir mengenai apa? Kula mriki badhe ngirim panjenengan iki wonten panganan sekedhik, keco sangat niki Kanjeng Nabi. Akhirnya keputusan Kanjeng Nabi, khudh bihadzat ta'am, ambil makanan ini. Perintah datang sahabat supados dipun tampani. Ketika ditampani, Kanjeng Nabi niku langsung wangsul wonten dalemipun malih. Lah, sahabat niki karo nyekeli ratak niku karo rebukan. Iki dina apa iki? Senin. Nah, ini karena kebetulan ini hari Senin. Nek dina Senin mesti Kanjeng Nabi puasa. Ora mungkin Kanjeng Nabi ora puasa. Padahal ini makanan mateng. Nek panganan mateng niki nganti ditahan sampai mau sore, jelas bosok ini, sayup niki panganan. Bagaimana ini keputusannya? Di tengah Arab itu hebat, Pak. Arab itu tidak hanya pada masa sekarang, tapi masa dulu itu sudah mempertimbangkan makanan basi, Pak. Nek wonten sing pun nate umroh nggih. Itu di Arab Saudi itu makanan ingkang sampun disajikan itu tidak boleh melebihi dari 4 jam. Nek sampun 4 jam disajikan niku kudu ditarik, dibucal. Karena dianggap ini makanan sampun basi. Ini di Arab, sekali lagi di Arab ini sangat berbeda karena Sulukatan, Pak. Nang Sulukatan kadang ciri sampun gugupak tikus mau tesih dipangani mau. Ini berbeda dengan di Saudi. Di Saudi ini 4 jam disajikan, kok ora entek itu harus sudah ditarik dan dibuang. Mulane kula nanti wonten jamaah umroh derek kula. Lalu makan siang niku pun penuh teng piring niku wis sama sega, wonten sayur, wonten lauk, dan tangan kanan sampun nyekel buah, tapi tesih celalang celiling mawon. Lajeng kula tangkleti, "Madosi napa, Mbah?" "Enjang wau kula sumerep sambel, Pak Kiai. Dan niki kula madosi sambel kok pun boten enten." Waduh, Pak, kok mau esuk ditakokaken dhuwur nggih sampun ical. Kaya sinang omah lah. Di sana udah nggak ada. Sekali disajikan hilang semua dan nanti ganti menu mana itu di sana. Dan di Arab nggih semanten ugi, kawit zaman Rasulullah pun ngoten. Ini makanan dari orang kafir. Kalau nanti nunggu Kanjeng Nabi sampai hari pasti basi. Maka dari itu ayo kita kepung bareng-bareng. Wah, ini dikepung, Pak. Di tengah-tengah kepungan kiriman niki wau, datanglah Sayyidina Utsman yang terkenal wirani. So memang Sulukatan wonten tiyang kados mekaten napa mboten? Sayyidina Utsman datang. "Oh, pesta ya." "Iya iki. Kiriman sekarang ndi kowe?" "Alah, wis bresek wis ngene mangan gari mangan kowe kok. Sengene-ngene jagong-jagong mangan." Akhirnya estu Sayyidina Utsman boten sekenco nggih, derek gabung, derek mangan. Yang pun mendet setunggal pulukan ngoten, lajeng didahar. Setelah didahar satu pulukan bilik, Sayyidina Utsman mengulang pertanyaan malih. "Ora, iki sing bener jane jawabe kepriye iki? Panganan sekarang dia aku mau takon urung dijawab." "Oh, ini panganan mau sekang wong kafir." Dek niku Sayyidina Utsman. Kok panganan sekang wong kafir. Ing maka wetenge Sayyidina Utsman itu belum pernah terkelebon panganan subhat, apa maning haram. Apa maning haram, subhat lho dereng nate. Nah, niku dijawab kados mekaten. "Sekarang kafir." "Iya, kamu kafir." Terus ya mau nang kene terjadi keributan. Terus Kanjeng Nabi mengene. Terus Kanjeng Nabi ngendikan kon ditampani. Terus bar ngomong kon ditampani pun wis. Ngomong kon ditampani tok Kanjeng Nabi miyos. Ngomongin kon ditampani tok ya ora ada. Kamu ditampani niku kan ada beberapa kemungkinan, Pak. Kemungkinan pertama ditampani kon dipangan. Kemungkinan kedua kon ditampani langsung kon dibuang. Kemungkinan ketiga mungkin kon ditampani langsung disimpan dan lain sebagainya. Kemungkinan-kemungkinan dan kemungkinan-kemungkinan ingkang kados mekaten menika jenenge subhat. Hukumipun yang hukumipun boten genah menurut Sayyidina Utsman. Sepindah malih ini menurut Sayyidina Utsman pada saat itu. Akhirnya nopo? Sayyidina Utsman itu langsung spontan ngadeg, memalingkan tubuhnya, lalu ngelogek panganan sing sampun dilik wau lho, Pak. Dipun tokaken malih. Ulukan iku diloget, ditokaken malih sing asale wis mlebu weteng. Niki lah gambaran hati-hatinipun Sayyidina Utsman sampai Kanjeng Nabi menika mingkuh piyambak kalian Sayyidina Utsman, saking birahine menika. Hati-hati anggen totokaken panganan maring weteng. Sebab ngendikanipun Kanjeng Nabi niku ngeri. Kullu lahmin nabata minal haram yadubbu binnar. Kabeh daging sing tukul sekang panganan sing haram niki boten wonten sing nggih brakus kecuali geni neraka. Dalam bab pernikahan wajib tumrape wong lanang wa ayyun fiqaha bima min halalin. Wong lanang niku wajib ngewehi nafkah maring sing wadon kelawan panganan sing halal. Li'anna Rasul yaqul kullu lahmin nabata minal haram yadubu binnar. Sebab Kanjeng Nabi ngendika kabeh daging sing tukul sekang panganan sing haram niku sing mbrongos benjang niku geni neraka. Iki medeni nggih. Kula cerita menggong sithik niki, iki pengalaman guru kula Mbah Maimun. Niki saged dipun lampahi, saged kenging kanggo pangertosan. Kowe urip nang zaman akhir ora usah goleki rezeki sing halalan thayyiban. Cukup golek rezeki sing halal iku wis apik. Oke. Halalan thayyiban. Yo halal yo bagus. Ora usah. Mundak kowe diarani wong kendhil, darani wong beto, darani wong majnun, darani wong gemblung. Nek kowe golek rezeki halalan thayyiban. Kowe golek rezeki sing halal mawon iku pun sae. Rezeki halalan thayyiban iku rezeki sing bener-bener boten wonten kecampur karo barang napa kemawon sing menika hukumipun bingungi. Nggih. Contoh niki. Nggih, contoh niki. Kowe nek kepengin golek rezeki halalan thayyiban niku gampang. Kon metu maring latar nek wayahe udan. Nggih, metu maring latar nek wayahe udan, kowe nyandhaka rezeki sekang langit, merga udan niku nggih termasuk rezeki. Kowe nyandhong maring langit banyu udan nganggo tanganmu aja nganggo wadah. Merga wadah niku gaweane wong Cina, Cina niku wong kafir, mundak barangmu mengko ketemplekan barange wong kafir, dadi ora thayyiban malih. Kowe metu maring jaba ya ora usah katokan. Mudah kowe, merga katokan kuwi ya gaweane Cina. Cina niku wong kafir, mundak awakmu ketemplekan barang barang haram, barange wong kafir. Lah, kowe mengko banyu sing manggon nang gone contong tanganmu iku jenenge rezeki halalan thayyibah. Tapi tangga-tanggamu itu pasti akan kayak kumat kayak kawit kapan. Ya. Dadi kaya wong gemblung, Pak. Kulo gambaraken ngeten. Jenengan dadi PNS. Pegawai negeri sipil. PNS niku kan gajian budak tanggal 2. Leres mboten, Pak? Selukatan ora ana pegawai, dadi mboten ngerti. Iki pegawai niku gajiane rak tanggal 2. Angger tanggal 2 pegawai mesti gajian. Dari mana gajian itu? Dari pemerintah. Pemerintah itu uang dari mana? Uang dari pungutan pajak yang diperoleh dari seluruh warga penduduk Indonesia, siapapun, termasuk zakat mengadakan konser dangdut, di mana di dalam konser niku ada tari-tarian sing dadekaken wong niku syahwat. Di dalam konser dangdut niku terjadi ikhtilat, campur antara lanang lan wadon. Terjadi ada orang mabuk-mabukan dan lain sebagainya. Haram nopo mboten, Pak? Dan itu banyak digelar. Sebelum mengadakan pagelaran, dia harus bayar pajak ke pemerintah, belum mlebu. Ada lagi orang buka hotel kayak teng Wonosobo ini kan kata melayani pelayanan untuk selingkuhan-selingkuhan, sewa hotel hanya 2 jam, 3 jam, 4 jam, bayar dia itu ada kena pajak, pajaknya bayarkan maring pemerintah, duit dari hotel. Ada lagi nopo, perjudian, ada lagi nopo, jual minuman keras, yang semua itu haram, masuk ke dalam kas negara. Lalu setelah niki kumpul, diduk nggo bayari pegawai negeri tiap tanggal kalih sesuai karo kaidah fikih. Kaidah fikih nek jenengan nate ngaos, al maksiat la yantaqilu ila ibadah. Ini kita di kaidah fikih atau kita Asybah wan Nadhair. Perbuatan maksiat itu tidak bisa berpindah menjadi ibadah. Perbuatan maksiat tidak bisa pindah menjadi ibadah. Contoh ngeten. Teng Slukatan wonten dibangun masjid. Jenengan kepengin banget bantu, tapi mboten duwe duit. Akhirnya begini-begini jenengan metu nyolong sapi. Terus sapinya dijual. Kan jenengan oleh duit, kemudian duit itu diperbantukan ke masjid. Sah nopo mboten? Tidak sah. Oke. Al maksiat la yantaqilu ilal ibadah, satu. Oke. Terus yang kedua, al aslu baqa'u ma ala ma kana. Hukum asal itu menjadi pedoman hukum selanjutnya. Asalnya haram ya tetap haram, sampai kapanpun tetap haram. Jadi kalau jenengan menghukumi bank haram, oke, hotel haram, konser dangdut haram, perjudian haram, berarti gaji pegawai negeri yang diterima tiap bulan haram kabeh. Nggih napa mboten? Jangankan itu, kok angel temen. Ana wong lanang wis duwe bojo, maring Wonosobo. Nggih. Di sana ke karaoke. Di mana karaoke niku kan wonten maksiat-maksiate, wong PL mungkin dipangkoni, dipangku. Maksiat napa mboten? Setelah selesai jenengan bayar, bayarnya 70.000 misalnya ini dengan uang 100.000. Kan jujul 30.000 nggih, Pak. Jujulan ini dari mana? Dari karaoke tadi. Kemudian uang 30.000 ini diberikan maring wong wadon kon nggo belanja. Ini haram. Nek cara nopo? Cara fikih. Karena al aslu baqa'u ma ala ma kana. Al maksiat la yantaqilu ilal ibadah. Jujulan duit sekang maksiat boten saged kemudian ini menjadi nafkah bagi istri. Oh, ini terlalu jauh, tapi ini penting juga. Ngendikanipun guru kula, Mbah Maimun, kowe ora usah goleti rezeki sing halal thayyiban, mudah kowe darani wong bento, darani wong gemblung, darani wong edan. Kowe nang zaman akhir seperti ini golek rezeki halal wae wis apik. Ini ngendikane guru kula niku. Golek rezeki sing halal iku wis apik, contoh kaya niku wae. Jenengan memang guru. Aben esok mesti mulang. Gak sempat kerja nandur-nandur, mulang. Kok tiba-tiba setiap bulan jenengan dipun gaji, ya wis alhamdulillah, memang uripku garisnya kayak gini. Sudah. Gak usah berpikir toyib, gak usah berpikir terlalu jauh. Ini pemerintah uang dari mana? Karena al hukmu bidhawahir. Hukum itu ya yang ada di depan. Ini penting untuk para santri, tidak boleh bingung nek ningali YouTube gitu. Jangan membeli sabun merek ini karena sabun ini bercampur dengan minyak babi. Ora usah mumet kowe wong santri. Nek santri niku jelas sing nggo patokan hukum niku dohire niku. Nek dohire sabun, ya sudah, mantep mawon bahwa ini sabun. Ora usah pikir apa minyak babi apa, itu bukan kelasnya jenengan. Kami harus melalui proses laboratorium. Mana ada wong sulkatan duwe laboratorium? Gitu apa mboten? Kula contohaken sing gede teng Fathul Qorib wonten niku, santri-santri mestine wis tau maca teng kitab Bajuri itu, nggih. Al hukmu bidhahir wau. Hukum niku sing dhahir nang matane jenengan. Wonten dalan, dilalah niki ora nang kebo nang ngene iki. Angger Pak Lamus paham, merga riyen teng pondok niku ngarit kebo niku tiyang niku. Kelingan nggih, Pak Lamus, nggih. Tukang ngarit bu pari kebo. Wonten dalan lemah. Lemah niki nggo berarti liwat kebo. Seperti yang kita ketahui, kebo niku biasanya yang ngisi ngajeng. Dilalah pas musim kemarau, kemudian si telepon niki menjadi kering. Setelah kering kemudian keterpa angin, bus melayang niki telepon. Jelas telepon niki melayang. Begitu melayang niki jatuh, dilalah niku wonten kolah nang pinggir dalan, wonten langgar kula jatuh di atas langgar. Jenengan meriksani niki wonten lebu manggon nang dhuwure permukaanipun kulah niki wau. Pertanyaannya, apakah air ini mutanajis atau tidak? Berarti jelas niki sekarang telepon. Tapi setelah melayang menjadi debu dan jatuhlah ke banyu niki wau. Maka di sana keterangannya itu tidak termasuk mutanajis. Kalau ini jatuh ke pandasan sing banyu niki boten wonten rong kulah, banyu niki tetep tohir mutohir. Air niki tetap bisa suci dan mensucikan. Mengapa? Karena dohire niki lebu sanes telepon. Paham niki, nggih? Padahal jelas bahwa niki lebu niki datangnya dari jalan yang penuh dengan telepon. Niku mawon ora najis. Tetep kenging kanggo sesuci lah, pamane mengur sabun yang katanya itu dari babi, jangan percaya itu, Pak. Jadi wong santri niku ora usah bingungan, ndak usah terbawa. Biasane wong-wong kados mekaten niku tentengerane kathoke cungkrang, jenggote biasane dingu senajan umur 3, nggih, kados mekaten. Mugi-mugi teng selukatan terjaga dari akidah itu. Estu, saya itu wanti-wanti estu. Tidak usah terbawa dengan YouTube. Oke. Kita punya ilmu yang sudah mumpuni. Ingkang insya Allah nanti tekan sedo panjenengan iki wis kenging cukup kanggo urip. Allahumma amin. Pun ini kembali malih dateng napa ingkang dipun serat Bapak Ibu. Ini kula mau menggok sithik. Jadi sampun dados sunatullah bahwa setiap perubahan zaman ini pasti akan menggradasi atau mengurangi terhadap pemahaman agama. Oke, terhadap pemahaman agama. Mila kami mekaten, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti ngendika, "Innallaha yab'atsu li hadhil ummah ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha." Oke, Kanjeng Nabi ngendika ing dalam setiap satu abad, 100 tahun sekali, pasti Gusti Allah nurunaken.